pada malam hari ini mempersembahkan sebuah cerita drama rumah tangga dan horor dengan judulnya Misteri Anjing Putih babak pertama. Sekali jagat langgeng bang perdak sangkane dinadi kaya bumi mejeti kene kok peteng gedet sing kaya mengke kaya aku ndelok menungso kabeh senajan aku siji alam karo aku kepengin nolong karo wong sing susah. Delokno menungso kaya gabah sing diinter. Oh, pating brebet melayu ngetan. Golek sandang pas. Oh, melayu ngidul menungso gelek ilmu kanggo jiwa raga. Oh, manungsa padha mlayu ngon madhep marang sing kuwasa. Oh, mlayu mawon manungsa kanggo nyandang kesusahan iki lho. Berso sing duweni wah lho ya wong kaya aku. Sapa sing kepengin penak karo aku? Ngomong karo aku. Kepengin enak ngomong karo aku. Ayo, aku sik ngesakno karo manungsa. Senyajan siji alam karo Mbah Luh karo aku. Ayo, Luh! Sing isine tak ewangi dodol krupuk durung nganti oleh dhuwit wis kudanan. Mbok menawa wong kidul-kidul kono tuku krupuk. Krupuk apa? Krupuk apa? Kamangka aku wis wayahe mbayar kontrakan omah. Wis 4 wulan aku ora bisa mbayar. Nganti tak ewangi nyambut gawe manol, nyambut gawe macul ora ana asile. Urip apa sing tak lakoni kaya ngene iki. Terus aku dodol kerupuk nganti payu mok siji tok. 5 bungkus karek 4 bungkus.
Terus apa ya cukup payu siji. Kamangka aku wis rumah tangga, aku wis duweni anak siji. Nek kaya ngene iki aku eling karo bojoku Surti. Aku gak iso nyuwargano bojoku lan anakku. Kok kebajote aku dadi wong lanang. Dek, sing gedhe banget kamu. Gak kurang-kurang aku nyambut gawe. Kepingine bisa nyuwargano karo anak lan bojo. Mbok menawa iki wis garis. Wis garis Gusti. Kamangka bojoku iku paling sabar. Senajan aku ora kaya ora nganti muring-muring karo aku. Tapi aku yo ngono, gak kurang-kurang oleh ku nyambut gawe. Kepingine iso ngenakno anak lan bojo. Kamangka gimana aku wis munggah gunung sing kaya ngono dhuwure. Sikilku kaya keju. Kaya pegel. Umpamane aku mulai ora nggawe kaya. Mengko nek ditakoni bojoku ya apa? Lho, Gan. Awakmu lapo kok sapa nek kaya ngene? Bos Bayan. Ya. Boten. Aku mangkate ngirim mare Joko. Lah ndelok awakmu kadang kaya ngene terus yo. Nggih, niki mau kula latihan kerupuk Gus Bayan. Kula rencangi munggah gunung, mudhun jurang, nganti sikil kula kesandung-sandung. Ya ndar, anjene wong urip gak duwe iku ya soro. Nggih, Kon nggih. wis mangan ta gorong? Dereng Wis pangan sih. mboten Gus Bayan. Lho, ora. Aku ya mbek awakmu kenal apik terus ndelok uripmu kaya ngono kan sakno iki mangkate tak gono wong Joko. Bapak kok wong Joko tak tukokne bungone iku lho mrenglakan. Ngeten lho Gus Bayan. Ya. Kula nolak nggih mboten, nggih. Nerami nggih mboten. Cuma ajenge kula tedha. Kula ngesakaken bojo kula kali anak kula Gus Bayan. Ya, gak apa-apa nek ngono gawon mule wong sakmene kae kok. Gak apa-apa kok ambek anakmu. Sampeyan wampun mangan. Wis, Saestuan niku. iya wis gawon. Landar janjane temen rek wong gak duwe ku abot. Matur suwun Gus Bayan. Pangeran kemales kali sampeyan Gus Bayan. Rek melani kaya tak lek-lek kok. Aku jangan wong gak duwe. Ngalami aku dhewe rek. Ngene aku biyen olehku mbegawe nggih ae. Gus Bayan, Nggih. sampeyan ngesakaken kalian kula. Iya. Landar. Awakmu yo kaya ngono kan iki kuru ta gak? Napa? Terus aku kok kuru lambah dawa. Mboten. Pancene pawakan kula Gus Bayan. Ya wis kene wis nang gawon mule sakno bojomu ambek anakmu. Ngoten Gus Bayan. Matur suwun sanget Gus Bayan. Iya, ya Ndar. Saestu. Wis anjene kabeh iku wong urip yo ngene ana enak ana gak enak. Nggih. Ya awakmu sing sabar aja ngersula aja sampean dipikiran cilik ya Lia. Nggih Gus Bayan. Sampun Gus Bayan nggih. Ya. Kula tak wangsul. Ya. Wong dodol kerupuk nggih jawah kados ngeten Gus Ya, Bayan. kerupuk engko ayem terus gak payu. Iku Sampun. Ya wis mulya. Sampeyan kok nyawang sekul niki mawon lho. Gak nyawang segone wis nawakmu iki lho. Aku kok gak nduntune tak emplok kon. Ya wis gak Sampun, apa-apa Bapak. mulya. Cek nang anak bojomu nang mangan nang sarapan. Gus Bayan. Ya. Sampeyan nyukani sekul kula, sampeyan kula dongaaken awak sampeyan sehat, nggih Gus Bayan. Nggih, kathah rejekine nggih. Amin. Pangeran ingkang bales nggih Gus Bayan. Matur suwun lho Gus Bayan. Saestu matur suwun Gus Bayan. Iya, kok balan-balane aku boleh tak aru-aruane pikir aku. Sampun Gus Bayan. Iya. Ndar. Wong lho ngene iki lho, wong iku.
nek roh gak duwe terus saiki melarat terus kaya ngono iku. Nek sugih masalah oleh mangku purel ae. Terus nek wis entek donyane lho ngene iki ning wong gak duwe sakno. Apa rek? Ngono tak deloki arek-arek pos kamling mang ya apa critane.
cilik pengen seneng, pengen tuku jajan, es krim kok piye sih mbok rasane, Mbok? Aja atik ngomong es krim kok Surti. Pengen lho, Mbok. Iku jajane wong sugih, pahit lho. Pahit. Nek ana cak kan pahit Kok pengen nek mangan didemuti kok ya pengen aku. awakmu aja atik ngandel omonge cah-cah ngono iku. Sok pahit. Kakmu teko. Mbok, bapak teko, Mbok. Jualan. Nalino panganan apa kan? Lho, Iki sego. lho Pak. Enake, Pak. Engko dhisik, Surti. Nggak lesu lho, Mbok. Iya, sing mbok ngerti. Iki mang bapak ngesakno karo kowe. Pakmu ditakoni wis mangan ta durung? Sampeyan wis mangan ta, Pak? Wis. Bapak Tenan wis ta? mangan. Iya. Sampeyan mangan, Mbok? Wis, pangan cek wae. Pangan Mangan iya. dhewe, Mbok. Temenan. Iya. Sampeyan wis mangan temen ta, Kang? Wis. Mana kok lu ngene ya, Pak ya? Iya. Engko nek dodol kerupuk wis payu. Gak enak pentole sih, Mbok. Pentole kok gak enak. Iya. Dek, Apa, Kang? iki mang sejatine aku gak tuku. Lho, gak tuku. Duhane kok ndi, Pak? Ngene Gus Bayan iki malah jange ngirim bojone. Terus bojone wis mari maem. Terus dibekno aku. Aku ya tak tolak, mboten Gus Bayan, Lho, tapi ya gak usah ditolak to, Kang. Sampane ae to, Pak. Aku yo lesu ambek si Mbok yo lesu. Iya ta, Bu. Awakku tambah ombo. Aja, Mbok. Aja dia ta, Mbok. Bapak kok ambok ngono jojoran karo anake ngono, Mbok. Wis tokno bapakmu oleh dagangan kerupuk. Aku masih mang lawang ngene awakku yo lemu ae kok, Mbok. iki mang aku dagangan kerupuk. Payu siji. Iya tak ewak munggah gunung. Mari teko nggone gunung udan beres. Dekilku sampai ke Sundang Sandung. Mbok kayu gak iso nempur, Mbok ning banyu mok siji, Mbok. Aku meneh mano, Mbok. Iki lho, engko nek gantek dinyet. Gimana kamu? Meneh mano, Mbok. Ngene lak urusan. Pakmu iki cek dhisik nek kene. Ayo mok situk lah dhuwit pira sih, Papa? Surti. Wis tak takon pakmu dhuwit pira iku lho. Iki kari papat, kerupuk iki lek ayem. Ini terus digoreng maneh. Ya Didol maneh, Pak. iso. Awas sampe nek kerupuk iki ayam. Kan gue tambah gak ketemu. Aku yo iso garing to, Pak, dipepe wong udane kaya ngene, Pak. Awakmu kok kan iso nunggu. Ikut ono mendung kok Aku dinasti. mbok ya, Pak. Wis ora apa-apa, Pak. Wis pangan nang jero kene ya. Tanteni ya, Mbok. Ya. Magen jalo. Enak ta Pak nggih, Mbok? Tantekno, Mbok. Yo sepurane. Macam kamu Payu ya, mana payu. nyala kanca kancane koyo ngono. Aduh nyandan kan Mbak pingin es krim. Sama dia jane kan.
disuap. Boten. Aku gak makan disuap. Masih suapan ke ono kerupuk yang lalu aku gak melas karo awak-awak. Boten. Monggo Urusanmu mlebu gak terserah. Lah aku lek ya apa ya ono ya ini disemayani ae. Kira-kira kerja liyane gak iso. Malah sulkan iki ora iso. Nah, kita di peneliti. terus kula latihan rencek banget. Kadang ngenten. Kan awakmu ya ono ini kok sabar, ben tak parani sabar. Iki wis pirang wulan. Dadi tak itu pirang tahun rentet catetane. Catetane rentet iki. Iso maca tak gak ono. Hah? Iki lho, dodono bojomu Nanti dipangan karo Surti. Tuh ngeten iki. Jarot. Kula wau dugi sadian kerupuk kan beto sekul. Ya. Lah yo kok kula wonten griya mboten nedo. Baru Terus kula asal sekul. Ya. Terus ini asal sekul kula kengken nedo wonten ngene lebet. Dicucuki petek. lho iku lak urusanmu. Mosok urus aku iku. Aku rene iku lagi duit kontrakan. Kok kon sambati sing petek nyucuki upo dicucuki petek. Iku lak gak urus aku. Wis aja dik sambat. Aku sambat model wong sing koyo ngene iki ya. Ya, iki catetane delok. Rentek iki. Catetane Sukantar Parno Parti lho. Iki sambat ngapun. Sing ngenteni dhuwit mekar, sing dhuwit syariah. Ngapunten Pak Jarot, pancene kadaan kados ngeten Pak Jarot. Benjene kula Kena diguyu lho. Lho, krungu dhuwit mekar diguyu lho, ngono. Oh, no aku wis aja disambati. Aku iki wis tok ngedepi wong-wong iki kok penuh-penuh ngene. Aku gak welas. Pinarani yen ta. Pak Jarot. Iya, Momon. Pelok-pelok jai ta sapa ngono lho. Aku ya melu. Aja dodolan kerupuk meneh ayem ya apa. Lah niku Kate ganti tak kei ide gelem ah. Dodol apem. aku mboten niku. Apem iki cepet karo ndani. Masih rada-rada mambu ya payu. Ngono lho. Ya, korek. Delok iki lho. Catetanmu iki. Pinten wulan niku sing Kepinter wulan kok iso awakmu ndelek alasan. alasan Pak Jarot. Bar. Dadi wong lanang sing tanggung jawab rek. Bojomu ya kaya ngono menore. Oh, gawe manek cucu pitik. Lho, nggih mboten kalu pitike nyucuki kula. Lah nek pitike raksasa dititili. Lah iki lho catatan iki. Nggih sampun. Catatanmu. Mangke kula usahaaken ngoten lho. Omah kontrakan iki rek. Entek jutaan. Aku gak ngurusi wong sing melas. Gak ono, aku iki gak ono. Kula mboten melas. Tapi nyatane niki keadaane. Alasannya iki wis blek lho buku. Nggih, kula ngertos. Apa maneh adik iki lho mbok tak anakno wis dadi piro? Pak Jarot. Iya. Nek kepingin mboten bukune nggih pun dicatet apa? Lho gak dicatet apa-apa lali. Iki wong tak catet ngene iki. Nah tanda tanganmu lho. Tanda tangan. Lho, Sentis. Wis tanda tangan kula niki. Dudu bojomu sekadar. Betul iki, gak iso nulis tak jempol. Tanda tanganmu kok ngono sepak jelek. Wis kabeh. Ya iki cap jempol iki digawe kadang-kadang gerjili mau dikabehno. Tahu jawab. Rek, tahu jawab rek. Nek gelem ngontrak omah, iku tanggung jawab apa? Ngono lho. Aja garek emosi ku. Aja emosi terus aku ya rek. Bisa niki jesune emosi, emosi. Aku kuwatir jalanku ra iso dadi 850. Lho, kata sih. Dukuran sampean mboten kiat. Yang mesaken sampean. Ini, ya. Aku iki suwe. Winganane ku nagih nang Cak Nyamat.
tak nyamet ngono. Dadak semoyo maneh. Aku kate tak diyepuki wonge kaya kurang gizi. Aku kuwatir dihukum. Baru metuk maneh nang Sulkan iki lho, Sulkan delok Sulkan. Sulkan yang ngono jare. Ya napa Pak Jarot niki lho tanggapan sepen kaya ngono. Lho Sulkan pundi? Wis Sulkan pundi? Lha Sulkan sebelah iki lho. Centong. Lho niku lho. Centong iki lho. Biasane temriko Lho. Iki centong tanggane patah iki lho. Nggih. Pandan. Priko? Iya, iki semoyo Nah, kan bojone sinden. Lah bojone sinden kan wis jahat wae wong loro runcang-runcung. Tak tepak koyone akeh tapi sambat tak delok nyaure gak sampet gelange wek kalunge kemerompiong kudu tak jabret aku wedi dihukum. Wis repot ku depi wong nakal-nakal. Nakal-nakal. Mboten kula mboten nakal, Pak. Mboten nakal. Wis aku aja disemayani rek. Lho napa malih dereng ada, Pak. Pak, tekno dhuwit. Engko ropo payu situk ngono, Pak. Ya apa? Kepuke payu mek setunggal nggih Kang Saleh. Hah? Kersane kula mboten adang dhisik. Ropoke pajeng setunggal. Ya apa rek duit kontrakan ana 1,5 juta kayak kerupuk. Lodong to. Nyaimu klok kunci ngono ah. Oh. Sama nembang mboten kula sauri blas nggih lodong Kang Saleh. Ya apa? Ya apa nek njaluk mobil. Njaluk mobil nek dikei. Sampun disukani kula. Mobil lumayan. Ngapunten Pak Jarot. Ya, wis, Dar. Aja Dik, buka emosi gue lho rek. Aku aja sampe mortane rek mosok rek nagih utang kepuyu. Nggih pun ngantos murut tangan to, Pak sampeyan nggih sakaken bojo kula kados ngetosan murut tangan. Kok semoyo kok ngene iki ya apa ceritane? Sampeyan mboten mesakaken kula. Kapan? Lho pantes balunge to. Wong awake koyo ngono Iki ono bel. Sik. Saking sinten, Pak? Ruah. Kula, Pak. Oh, bel iki ruah. Pak, sinten Pak niku, Pak? Pak Sukimen. Nasik estri niku lho sinten, Pak? Oh iki CS aku. Ya. Oke. Halo. Nggih Pak, nggih. Nggih. Niki tasik enten griya setunggal niki nggih kula anu. Oh nggih. Purun boten purun nggih. Kinten-kinten 3 minggu niki kedah medal iki griya niki. Nek ati boten purun nggih kula peksa wae. Awak dhewe, Pak. Iki nggih nek masalah panjer niku pun beres niku pun kali kula pun aku Bapak nek kali kula urusan kali kula wah gampang wis ta. Oh nggih. Oh iki kula teng griyane niki teng kontrakane masalah Sukandar niki niki rada bulet niki tiyang rada bulet niki ibarate tiyang niku blebes. Tapi bojo kula mboten nrimo panjer blas, Pak. Oh, niku wis kados kayu ya apa gak makan lalu mboten teles niku lho, Pak. Oh nggih ngapunten nggih niki kula semadosan 3 minggu nggih. Nggih masalah griya kontrakan niki kula saged teng jenengan. Nah, iki ana sing tuku. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Pak, jenengan pikirin, Pak. Niku urusan kula. Weh, iki urusanku dah. Kenapa ditakon-takon niku? Iki masalah gandeng cewek karo awakmu. Lho. Babakan griya niki. Lho, sing kula ngene niki. Iya. Sik, awakmu kira-kira semoyo iki kapan? Bulan. Oh, aja bulet nek ngomong mbek bojomu, Pak. Dadi taces lho rek. Aku wis rada ben rek. Terus bojoku kali wulan gitu. Usahaken. Sik ta. Kon ben aku moro semoyo 2 wulan. Ben aku teko ngomong 3 wulan. Tapi sampai saiki wulan ganti tahun. Saiki ngene, Dar. Ya. Awakmu tak
Kayak Tempo, kapan iso ngene? Aku wis gak sabar iki. Ayo Kang. Mungkin kula ampun nyambut damel, mungkin kula Lho, dadi awakmu iki gak gelem semoyo gak tau jawab. Iki tak sepayan wong iki 3 minggu wis kudu bersih awakmu kene nyengkring nek gak gelem bayar. terus mau rumah pundi to? Lho, aku gak ngerti. Aku kurang sabar yo. Ngomong halus, ngomong apik. Tapi aku benerene semoyo lho. Catet aku tak tutur. Jadi omah iki kate tak dol. Ngono. Iki sing lupu wis kate lho. Lah awakmu omonganmu sing melas. Tapi ini buktine, enggak. Buktine dikon ngomong bayar. Tapi kira-kira Oli bunyi tanangis. Pacuri iki. Kon melaratmu dhewe, ya. Kon kere-keremu dhewe. Tapi kon kudu ngerti tanggung jawab. Kon nek wani kontrak omah itu wan bayar. Tapi jangan ngene. Cek nama ate lah kok tak rapi. Ngono lho. Wis. Lah. Kon saiki tak kei jam Tempo. Aku mang rada adem rada kelas. Tak kei jam Tempo sak minggu 2 minggu. Tapi iki dina ate awakmu gak gelem nyengkris kok kene. Lho dhewe tak gawakno motor kloneng digawe awakmu usur awakmu oleh gak gedro dhewe yo tak ngenteni menesuk nek ate gak nyengkris kok kene lho dhewe
Pak, aku yo kangen, Pak. Kamu mlaku patuhe kuat. Kok apa, Pak? Kuat tak? Kangen kok pengin es krim sih awak. Kok nek dalan aku tukakno ya, Mbok. Ya nek mulih teko mbakku. Jaman iki. Kalau punya. Jam putih. Wah. Melok, Pak. Aku kangen, Pak. Iya sama oma istirahat ya. Ngakno ya aku. Kamu ya Kang ya, salam nang bapakmu. Udah ya, Pak yo. Ngakno ya, Pak. Ayo, Mbok. Mbok nangis bareng. Ayo, tak tinggal ya, Pak. Pancane aku mang yo nyegah anakku melok karo ibune mang yo koyok-koyok gak sekali. Cuma nek umpamane anakku iki nek nggone omah, mengko roh nek aku budal teko nggone omah iki. Nganti aku diajar karo Pak Jarot sing koyo ngono ya. Ya gak nyalahno Pak Jarot, pancen sing salah iki aku. Wong aku iki ngontrak omah kok gak gelem bayar. Bumbung bojoku nang nggone wong tuane. Sing enak aku tak nyambut gawe metu gak ngomong karo bojoku. Nyambut gawe sinongdan nganti. Lah wis tugas ngono kae. Sampai kira sambelani karo para pembantu. Pembantu nang kene iki dibayar. Rugi nek ra gelem tandang gawe. Lah kaya ngene malah aku sing dikongkon tandang gawe. Piye ngene iki ceritane terusan? Monggo. Gawe laut tak kongkon laut aku cerita. Lah ya rugi to, Pak. Ya wis Seto, sampean ki mulane disepakne karo para tukang-tukang. Sampean ki wong sugih-sugih wong kene lho, Pak. Tukoke bandane kae kaya ngono kae lho. Delan gabak numpuk nang godang kaya ngono. Tung kidul, gula ke tebu panen dhuwit sampe kintal-kintalan lho. Lah pembantu siji malah ngandi kabeh iki, Pak. Jangan udah tak pecati kabeh. Lah kok nek dipecat sing tandang gawe sapa? Yo aja to, Pak. Ayo rugi. Tenaga kuwi kudu dihemat. Kesake. Ora sing kerja ki do mulai kabeh, lah terus sapa sing nyambut gawe? Aku ki yo gumun ya, Pak ya. Jane anakku ki lho wong anak siji lho. Biyen apa manet karo aku tak elekne. Aja rabi wong kaya ngono wong melarat. Lah yo enak uripe terus bondoku ki tak ge apa? Ini lho Bu, kapak-kapak kayak gini nandar kuwi mantumu sing mbok sawang aja nandare. Mesti kerbu. Alah ya padha ae wong anake sampe senat kena dilekne. Manut boke kena ya memang. Sampai aku kising tangga-tangga Kenapa? Tung kalau anake kaso sugih, anake kudu ngontrak. Sampe ini rasa reken tonggo. Sugih iki lho, wong sugih iki ya Pak ya. Wong sugih iki lho. Wis diparani karo tangga. Sak nek isuk ngono ya diparani karo tumuk-tumuk. Bu, kula ngene. Lah mulane nyapa sampean kok ngreken tangga. Ora
kan bingung wong awake dhewe wong sugih. Apa gunane bondo numpuk dhuwit lho ngapik dipangan rayap ngono piye jare? Saking numpuke dhuwit. Oh, berapa kok seneng rene? Ya, ya. Lah kok suwe ra rene? Lah iki Ngerti. Iya, Bu. Masalah iki fotoku iki. Ya kok duwe nang gitu kene. Bene ya kok gawedi kene. Putul. Iki mbok ingane apa anakmu? Apa? Kalunge apik, Mbok. Apa? Pengen duwe. Rasa demek-demek kok mbok Pak. Ya. Kurang lah marane apa? Marane apa? Naku. Ya naku ya mesti ada duwe. Wong amben bojomu larang. Mbok api ya, Bu. Enek iki. Sik sampeyan iki karo anak. Yo ngerti iki nek fotoku ngerti, Pak. Aku ngerti. Lah iki berarti omahe api ya. Api. Ngerti. Ah, Mbok tukokno aku mbok api. Pengen sepeda ces iki lho. Sepeda ces kok campurane gelem banget sepeda ces kok mbok ora. Pengen lho mbak kaya bocah-bocah. Lho kok sama ngono kae nggo tuku. Panjen bojomu ku ya, Pak. Yus. Jare wae Yo wis menunggu kuliah. Iki ngile sandale kancaku lho. Pedhot iki apa dipaku? Bang iku nyelep pedhot e, Bos. Ya nek pedhot iki dipaku ngono. Ngerti, kok tukokno ya sing apik ya. Kowe mane-mane tak kowe. Ngerti bocah medhit takmu. Iki lho, ya tak tek. Apike. Bocah lho, bedhe amuk. Aku pengen iso aku ngerti. Sapa sing ngarepane sapa? Duwe sing gawa aku, ATM sing gawa aku, tabungan sing gawa aku, ATM sing gawa aku. Sapa? Ti aja medhit ta, ti aja medhit. Ora iso kunci sing gawa aku tak gebok. Kuncine mbok gawa kabeh. Wis, kuncine sampeyan sing gawa aku. Samane elok mbokne. Kudune. Pengen, Mbok. Iya, aku ngerti. Pengen. Sik to, tak kandhani. Yo, mungkin biyen nek manut mbahmu yo. Penak arep tak rabekne kolonel kalau pangkate dhuwur. Kalau elek-elek kalau carek karo pakai ngamar mbok kuwi ditapek. Sesoke nek dilek. Iki tak elekne, Pak. Tak elekne ben ngerti. Rene puntune rene ditakoni. Sampeyan iki aja belane anake. Yo kok. Ora tiyo jenenge Tati. Ngene lho, Mbok diseneni. Mbokmu ben ngerti. Mbokmu ben ngerti biyen apa manut mbahmu. Manut mbahmu ngono ya uripe. Ya saiki rasakno. Kono krokot ana bojomu sing kere kuwi. Hei, nek mangan iki ngrangkati bojomu. Wis ben tak elek iki bendi undat-undat sing kono semono kok. Sampai tidak beruntung yang aja benar ya. Pengerti mas menengah mikap nengano benar. Benar itu pun tante siap jodoh pulang. Orang punya jodoh itu.
wau sakjane mboten kantuk kalih Kang Kandar, Bu. Lah terus saking keblebete kula, Bu, kula mboten gadah arta. Terus RP ditagih kalih rentenir mboten saged bayar kontrakan, Bu. Kowe ditagih rentenir iso ngono iso bayar. Nggih, saiki rasane. Rasane manggon kontrakan iki bayar. Kowe nek manut lah ya kok tak menggo. Nggih, terus kembangane. Kula nek mboten mriki kula sing mantus kunci mawon to, Bu. Gesakaken Mas Kandar. Dalam waktu setunggal dinten iki kula dosen saking kontrakan, Bu. Sampai masih mboten apa sampeyan. Aku niki yo nek nulung anakku gelem nek Kandar sapa suntek aku ora gelem, Pak. Bu, aku suntek sampeyan Kandar kae. Kula mboten wedi apa anakku. Aku ngerti nek anakku iki kula iki ngerti. Nek kebangetan si Kandar ya lho. Kula nyambut, Bu. Kula mboten wedi artawan jenengan, Bu. Kula nyambut, Bu. Becik-becik kula nek Kandar becik kula sawuni, Bu, jenengan. Kowe tak ulung ning kowe ora oleh mulih karo Kandar aku gelem. Lah piye to, Pak? Kowe melok kene. Kowe melok kene apa-apa. Kalau tak jan numpak mobil lho, Pak. Aku gelem nulung kowe. Ning kowe masa mulih karo Kandar. Kalau sing mbok iki apane sebo? Kandar kamu kaya ngono kae lho. Rawuh awake dhewe ora iso. Kok rawuh anak bojo iki lho. Sing mbok iki apa? Ngono. Pancen Pak kan Mas Kandar iki mboten jaga. Tapi kula tresno, Bu. Niki nek bapakne putu sampean, sampean kok tega, Bu. Apa arep mbok pangan tresno? Arep mbok pangan cinta ngono apa piye? Enggak, Bu, aku tak ngomong apa, Pak? Ngomong apa? Nggih, Pak. Nggih, kali juta ngoten lho, Pak. Ngono, nek dikai. Apa? Apa? Arep dikai. Duwe apa? Coba duwe apa? Kok enak men kai? Kan nek 100 kae. Kan nek 100 kae. 2 juta duwe 2 juta dikene anakmu. Mana dia anak iki kok ora dadi akeh. Jenengan sampeyan semua, jenengan tobat. Jenengan iki anak akeh. Cukup jenengan. Dados ibadah sing ngakirin aku ngene lho, Do. Bukane aku iki kongkon tobat ora. Aku ngelekne kowe. Kowe iki mulia, ora sagandeng karo Kandar. Kandar ka wong apa sih bobot iki opone coba? Wis saiki kedarang-darang to uripmu. Kontrakan ora iso bayar. Mangane sedina mangan 5 dina ora mangan. Kowe urip ning ngene ibumu lho. Bondo kaya ngono kae. Limpah-limpah kaya ngono. Saiki wis nyawang anakmu iki coba. Wis jak mulih ngene ibune kene ae. Kowe ora iso balik karo Kandar. Kowe nek emu gelem mulih nang ngene mboke, kaya perusahaan karo takekne kowe karo anakmu. Nek kowe gelem balik karo Kandar, ibu srepes ora gelem membantu. Wes, jo, sakno bapak tis. Apa aku kesane bapakmu? Wes tak elekne ibumu mulai biyen. Mulai biyen ibu mar gandeng karo bapakmu. Kanthi ibumu ki lho. Tawang-tawang tangis perkara ibumu ki lho. Mbahmu nek nangis gulung-gulung aja gandeng karo Kandar. Kandar wong marah, wong ra duwe, wong kecarat. Ning ibumu iku lho maksa. Sampun, Bu. Wes saiki rasakno. Jenenge mboten nyobane ora. Ora tundet kan wes ora bakalan nulung aku. Tapi apa? Apa iki lho kowe mulai kan nek nang bisa tuku es ya. Jenenge pun tego kali kula kali putus sampean. Alah gak sawatok-watok tenanan kok nek mulai kok mantuk. Kula tak pates tenan. Piye terus piye to? Wes ben sampean iki 2000 nek sandal mundut nek duwe kan duwe sandal pedhot lebih. Jaluk sing duwe engko sandal nyulih. Kowe nek melok kita tukang sandal dhuwur. Sangone tiak tak tuku es krim lho iki. Kalau jaluk sang tak jaluke bos sesek ngono mulih. Kok medhit diwake medhit kene. Salah kowe. Salah bapak
durung dikeki nek. Hati-hati ya. Kok enak dilekne wong tuwa, menak-menak urip karo wong tuane. Dilek diramal sak. Apa ngene kae? Dilamar jenderal ra gelem, terima karo kandhar. Kandhar ki lho dodol klupuk. Wis ngerti Pak aku. Sampe tak elekne nggih. Wis duwe putu. Besok ki anak sing rawat nanti jompo. Tadi kok bingung nyapa? Bodoh sakmono bane. Golek uang to dibayar kok ngramut. Nyapa kok bingung? Bondoe kuwasa, Pak. Wong saiki nek ra ndek dhuwit dinyek. Praketek to, nek ra dinyek. Kalah. Jajal sampane ndek dhuwit ngono. Kok mlaku koyo ngene diarep wong. Jajal nek gagah ngene ganteng nek ra ndek dhuwit dipret ndek wong. Allah. Ampane tak elene lagi bondoe kuwasa. Bondoe kuwasa, dhuwit kuwasa. Mun sampeyan manut aku tak omongi. Manut wong wedok kok ora gelem angel. Apa? Aku rabine apa piye? Oke. Koyo ngene. Kalau awakmu sak koyo aku arep rabine. Sopo sing arep? Wes iki perkara iki Piye? Karo anak tetep anakku putu. Daya nek putu tetep putu to, Pak. Ning nek Surti gelem mulih rene, aku gelem napa? Wis tak apa-apa wis kono. Dikongkon usaha apa kono. Ning nek tetep karo si Kandar kae bedhe salek kae, aku mau. Lha piye? Ya gara-gara bedhe salek Kandar kuwi anak dhewe nanti wani karo aku e. Sapa sing gak lara atiku? Aku wong tuwa wadon lho, Pak. Diwanani anak iya lara. Aku ki kok bukane aku ki kok ora sayang anak ki ora. Aku mau ngelekne, aku ki kepengin moyakne anak iki kepengin, Pak. Ngerti ra? Aja mantuk-mantuk. Ya aku ngerti. Oh, nek diomongi kok apa nek awake dhewe sugih terus anak ki wis rabi sembarang ngono. Lah gak apa-apa, Pak, mbokku sugih. Ora, Pak, ngene jenenge gak didik anak. Kono ngerti ya? Bondo ki gare nak karo anak-anak, malah dididik anak. Aja pak awake dhewe iki turah-turah bondo, anak rabi sak karepe dhewe, ngono kuwi. Ngerti ra? Mantuk-mantuk wis kono ayo laran. Kitane muga wis. Wis ora sing elekne aku nang ndongakne. Jajal aku tak turu ana nggone ngisor wit temen. Oleh ibu pen iki. Turu meter Oleh ibu pen iki. Puasa dia ibu pen iki. Oh iku e. Ayan teko maneh. Jangan lesuran muni bareng tedur. Ayan teko maneh. Dar. Awakmu kok iso nglinting kaya ngene. Ngene iki lha yo eling tanggoku rek. Dar. Ati kataku gawe sakno nggon kene iku tak wingit. Ane kon turu-turu kene gak
Terus ana demit mlebu nang awak masyara. Ya nek usume togel gak apa-apa tak jaluki nomor. Saiki togel gak ono. Arek saiki bodho ngecip lho rek kon kok glendang. Kon iku lho aja kene. Iki gawat tuh iki dadak yo prek iki. Saking kesel Gus Bayan. Yo aku yo gak maido nek awakmu jene kesel. Tapi yo apa maneh, tapi aja turu kene iki pengen ana apa-apa nek temen. Yo apa anak bojomu sakno. Yo Gus Bayan wong awak kowe kabeh. Yo aku yo ngerti yo pegel sak pikirane, duwe yo gak nyekel. Tapi gak pegel yo apa. Mulane kon saiki masih tau urip sengsara. Aja kakek pikiran. Mboten. Wong nek kakek pikiran yo gampang stroke. Iya, stroke gak mergo teko darah tinggi. Asam urat, kolesterol yang gara stroke. Pesan kuwi iki lho. Dikandani dokter nek diabetes 300 langsung belek. Enek. Nggih Gus Bayan. Omong sampean kula. Dadi awakmu aja kakek pikiran. Mboten nggih. Temen. Contone saiki ya, kari percaya gak. Wong gendeng iki lho sing dipangan apa sih? Lonak lemu-lemu. Wong gendeng Indonesia lemu-lemu gak kaya wong gendeng wong luar. Nggih Gus Bayan. Mergo apa wong gendeng pikirane dipateni gak patek mikir lah gak ono wong gendeng stroke lah gak ono. Padahal itu Gus Bayan wong awak kula niki pogel kabeh. Wingi ki diabetes 350 tadi. Nggih sampean pun Tapi alhamdulillah kate wis normal. Oh gelem mangan undur-undur nek sudo. Matur suwun Gus Bayan sampean tasih ngelingaken kalian kula. Apa kon termasuk? Lah sampean niku jenisnya pundi? Aku mangkate mlaku-mlaku keliling. Lah kok terus awakmu kene iki masalah rek. Demit tok. Nggih kula lawang iso lah Gus Bayan. Iso nek muli ya tetep nang muli ya rek sama anak bojomu. Nggih. Wong bojomu ki yo gak elek wong lho. Ayu bojomu anakmu yo ayu. Nggih pun semerap nek bojoku niku ayu. Anakmu kok nang ngongkong aduh ikeh. Sampeyan niku ngomong napa sih Gus Bayan? Lho gak ngono. Kae kare wedok-wedok iku padha nang ngongkong muli yo mikul singkong. Nggih pun sampe Gus Bayan. Anakmu saiki ya wis perawan pisan wayahe rabi. Iki nek kon gak sabar-sabar terus ngono kedaden apa-apa. Gak karu-karuan temen. Kayak Gus Bayan ngene lho. Tapi papat saiki ya ledek. Sampeyan kasih rabian mawon. Ya iya ta wong ngene rabi kok enak lho rek. Tapi alhamdulillah. Wis tunggal mawon Gus Bayan. Itu aku juga kurang air ini. Tapi papat iki ya trek limon teh. Saya wis kari celula-celulu ning pisan. Toro kali tiyang e. Anjane wong mulane kok urip iku. Kandhane aku pengen jare aku pengalaman. Belum sore iku aja sampe gendaan, wong gendaan rugi. Tempur sampai Gus Bayan. Iya wong gendaan gak rugi ya apa sak minggu bibir entek ngebel. Ya bibirku entek lho kono. Wong kula niki lho Gus Bayan. Wonten tiyang estri niku kula eling mawon kali bojo kula kali anak. Aku yang ngono mulane timbangane gendak-gendak aja temen. Atuk nempel. Nempel kan mboten angsal kok tambah nempel. Nempel kok ana duwe nek gak duwe lega, tapi nek gendak soro. Masih nempel nggih. Pun sampai Gus Bayan saken bojo sampean. Enak nempel, badan yo enak nempel gak kerasa loro terus. Temen. Nggih. Ya wis meneh ya aku tak tutup nekelin temen lho. Sing hati-hati lho Gus Bayan. Ya aja kok tutup nek turu kene ana apa-apa nek tambah. Dadotan nonton lho kampung kon iki. Nggih Gus Bayan, matur suwun lho Gus Bayan. Ya ya ndak. Aku wis kon sing hati-hati lho Gus Bayan. Barani lucu niku. Kita rasa-rasakno bener omongi Gus Bayan. Umpamane aku nurut karo Gus Bayan, gak mungkin aku iso ngenakno bojo lan anakku. Wis
aku tak tetep turu nok kene mbok menawa aku iso enak lantaran tekon iso riwit telu iki.
Apa sih Ri? Kok dicocok bareng jare njaluk irama? Iya gentenan. Iramane sing penak ngono lho. Jare awakmu njuk gentenan. Loro siji. Ngono. Kalau aku sok bengok-bengok aku dalek minggir omah-omah itu lho Ri kenceng lawange diceluk langu bengok-bengok ayo Yumi betangi lho iya yo Ri Utun tangi Utun kabeh iki ya. Heeh. Sale jam 1 ngene iki ri. Iya. Wae wong turu. Nek nggugah kasopan ri. Awak dhewe yo ngantur. Ayo leren. Ana simbao. Leren masuk. Tikus ya. Tapi kenyataan delok niku lho. Lha iya, ana asu putih sak ono gedene lho. Coba ayo ditutno ae. Payu nyandi. Iki nek gak salah ri. Asu daden-daden. Lah iya panik aku asu iki. Yo. Ayo ri, ayo ditutno ae. Ayo. Mati mana ya? Aku nek padang gak iso desa tiba. Aku tiba tak keronggo iku kok diisi.
nganti mbok rewangi turu karo anak. Dek, iki aku sing teko, Dek. Tak liwat nang kongkon iki. Iki ana donya bono sing sakmono kae sing ana nggone lemari jati. Sing ana nggone kamar tengah. Iku ana barang sing akeh mas-masan. Jupi njati ya. Iki teko nggone bojomu. Aku Dek Sukandar. Dek tak tinggal ya Dek, wis semene wae Dek. Dek tak tinggal. Apa, Mbok? Ya aku yo gak penak iku mono ngipi bener ta gak. Terus bapakku yo gak mulai-mulai sih, Mbok. Dideloki Surti ya. Ya didelok Mbok, enak apa, Mbok? Pikir ya pancen aku sing salah. Iya. Bener sampean nalika semono anakmu si Sonti karo putu mrene. Kuwi cara ditambeli kabeh tanggungane mbok menawa wae Sukandar. Ya kenaan. Ya mesti ngono lho, Pak. Mbok menawa mengko sawise ora diwenehi dhuwit Kandar kuwi duweni greget ben gelem nyambut gawe. Ale nyambut gawe apa nek kapak-kapakne iki aku panggah gak mentolong lho kuwi anake dhewe. Anake tetep anak. Yo. Nek mbok enek nenge. Nek sampean anak sampean anggere morot jaluk tulung mbok enehi. Minggu terus-terusan akhire jagane wong tuane. Iki kok bojone sing kandar-kandar kuwi kok akenan. Lah sapa? Gedeng iki mbok yo aja. Lah sapa ta jenenge? Aja sengit. Ya bener ning yo dikapak-kapakne elek-elek kuwi yo mang. Alah, wong pancene kandar-kandar jenenge. Aja kandar-kandar ngono ya ora ngono kuwi kok. Ya bener ngene le. Malah kok kenaan tak le. Gedeng kemburu sengit senane apa-apa. Tapi jane ngono ya ora gedeng, Pak. Dunya kuwi cakra manggilingan. Ya muga-muga awake dhewe iki urip salah kepenak. Ya muga iso ae seperti kandang rumah tangga iso kepenak. Aku karo sampean. Nek awake dhewe iki ra gembil ra dadi kaya ngene. Aku percaya wong iki bojoku selama iki ya aku pancen sing nyambut gawe. Kowe sing pen sampai aku tuku rokok gawe ya. Ah ya iya. Jajan rokoke. Bu, ke sarapan. Ya kudu ngono. Ke sarapan ngono ya takon. Ngono ning warung kono. Warunge semok. Oke, kapan aku ya ora tau. Selingkuh ya ora tau apa. Jajan kok selingkuh. Wong wedok ora dibayar gelem. Iki upama lah upama. Apa? Nek sampe gak iso mbayar kontrakan. Tapi kok mesti ana dhewe balik. Wis bene Pak ning pin. Masa diban anak Surti ora diwenehi bantal teko tuane. Kok diusir karo sing duwe kontrak. Akhire nanti
Ya mulai. Stop mulai. Wes ora sampe mikir. Halo, ngapa kok? Sampai gini, lho ngono kuwi lho. Dadi wong lanang aja lembek, aja lemah. Lah lembek ya pakai dua anak sitok. Lembek biyen. Wes iki kuwi sing diomong. Lah piye? Pancen ya iso lho. Kok sampeyan diomong. Ya ciliane kuwi. Lho ngene lho Pak, lembek ora masalah, sampeyan aja salah. Wong ngene salah. Paham? Enggak. Maksudku ora. Yo. Aku ki nganti kaya ngene iki, aku ki yo kei pelajaran kanggo anake dhewe. Mbok menawa Sofi ki sadar, oh iya, wong tuaku wadon kek ibuku kek bener omongane. Umpama aku ki manut karo ibuku, mbok menawa uripku ora kaya ngene. Ngono lho, Pak. Ya pelajaran ning anake ya kena-kena wae. Ning nek tak rasa-rasake kaya pengenane pas rene iki ya kebacut. Alah. Gatekne. Aku wis rasa direken. Putune mikir anak. Dari aku ora mikir. Wis rasa mikir anak, kepengin dolan ayo awake dhewe dolan, kepengin awake dhewe ki ae rekreasi. Ngono lho Pak, rasa mikir. Nggare stroke. Alah. Sing penting iso seneng. Rekreasi pi wong tanggungane omah kaya ngene pegawe. Lah wis pegawe nang awake dhewe ki. Tinggal dino ya sing nyambut gawe yo malengkap. Ora sing ngatur dhewe sampe rekreasi. Apa ta sampe senengane diomong ibu manut nang wedok. Lah nek sak karepe dhewe ae ngono lho. Perang manut piye to? Aku ki wis manut, isuk wis budal. Delok kerja. Tak tutup ngomong nang kono ae. Kok ana tamu. Kemana tamu to? Oh iya tamu kula nyuwun. Tak sapu Pak. Kamu tamu to tiba. Tamu bebele nyaur utang apa? Ora tak kira kacang pojok. Aku wingi iki semain karo budal kok iso. Semain karo. Iki. Moga-moga ora salah. Moga. Ora salah. Penasaran. Yakin tenang jenge iki lho. Gua lak nembe. Iki lho. Porsi-porsi kaya enak. Moga-moga Kalau kenyara gua ulah. Bahkan sekedap mawon. badhe tepundi. Pak, sik to. Sampeyan gak apa-apa. Tamu yo diajeni. Tamu kuwi raja. Diajeni. Sampeyan mlebu-mlebu aku nek mau ganteng titik to rada. Lah tenan to. Karepku ngene lho Pak, tak nggone ngene lho Pak. Sampun kok yo ngono lho. Jol sewu, Pak. Pak Karso nggih. Nggih. Kula Bu Karso. Kula Bu Karso nggih. Nggih niki Pak Karso. Pun dangu ta? Pun dangu ta? Nggih rencana kula sekedap meling to lho. Oh, ngoten ta. Nggih. Kita tasik ngatasi. Sampeyan cok ngono. Guyon Pak niku. Boten. Ben awan no, ben awan. Guyon Bu nggih. Nggih guyon. Ya wis tau tepuk kaya Mas apa Mas Jarot? Kula Jarot, mosok panggling. Nggih. Oh, jalan sing griyane. Nggih, sing Ini Pak. gandar sing ngontrak griya kula niku lho. Wah, nggih. Kok ngapunten. Ijo kaya ora. Iya. Kula asal lenggah. Oh, bisa. Nggih sewu nggih. Nggih mboten. Lah ibu. Ala nggih goncengan sekedhik ngoten. Ngoten. Nggih. Nggih. Ngeten iki lho. Kula ngeten iki remen awak. Yo keluarga iki jenenge keluarga sakinah mawaddah. Lah, Apa-apa kuwi diomongne wong. nggih. Lah niki kados damel contoh ngoten lho, Pak. Iya. Ngoten nggih. Lah terus ya karo cekcok mawon. Iki ya bawa rasa wong kerja piye. Nggih. Ngapunten saderenge. Sik enak apa to jane Dengan enco-enco rembakan kula bertamu. Kan mboten enten timbalan kula mampir niku wae. Kula mampir. Kula niku nuwun. mantu narik biasanya rumah kontrakan mantu narik dugi gran Cak Sulkan. Oh, ngono sulkan kae. Nggih, Cak Sulkan. Sulkan sing pitik gitu. Sulkan Panjak. Oh, panjang. Sing pitik kae. Niku pun beres sak makin ya Sulkan pun sae bayare. Sak joke yugane nggih tumput Panjak. Nggih. Sajake lancar tanggapane iki kok. Lho, nggih kesetut dugi yugane. Oh, nggih. Yugane kan sak makin nak jos. Oh, malah jos. Nggih pun
Lancar pelan yang lumayan makin. Saged akhirnya bayar kontrak-kontrakan pun kan. Niki sadere ngapunten. Kula cerita asal. Ibaratnya zaman sak mangke kasih info. Oh iya, sekira kasih info. Nggih. Nyuwun sewu nggih. Niku kados Sukandar niku yoga mantu. Nggih. Sing kula usir sini kula. Ngapunten Pak kula usir. Lho sampe. Dos pundi sampe. Paling jarang-jarang urip bisa cutek paling gitu. Cak. Sudah pripun? Gitu Pak. Aja diomong. Ora iso wong pancen yo wis padha ora kok nyapa lagi. Ora, dia tau urip ning santet tadi kok saiki ora iso bayar kontrakan. Waduh Bu, sak makin. Lho. Sak kampung niki mboten enten sing nglawan. Lawan apa? Nglawan Sugiye Sukandar. Malah tenanan. Lho. Saestu. Lho. Aja kaya wae. Sampe nek boten percados. Nggih, nek boten percados, monggo tombut kula terus. Nggih. Nggih ten grup kula. Oh pengenane mari kok omah ngene. Sak bojone karo kok iso. Ya. Lho. Wadah. Semakin. Tenan apa? Sampeyan juga. Ngeten nggih. Niki kula tak cerita sekedhik. Nggih. Masalah griya niku kan badhe ditumbas tiyang. 200 juta. Nggih. Kan kula usir. Sedina lho gak metu awakku. Kula nggih rada getun waktu niku kula ajar Sukandar. Saking kula emosi kula. Bener mbok ajar. Lho ngoten lho. Nggih matur suwun. Orang bayar kok. Pokoke aja anakku karo. Oh mboten. Nek kajane kan sakjane nika kerja kula ajar ya nang remek nang matek nang pun kan. Dene ngono lho nyapa teka kae. Itu kok ngono wis. Kajenge kula teken wis wedok sawayange ngoten lho Bu. Sare mulai niku lah anak kula. Lah nggih. Mari ngoten nggih. Kan 200 juta. Kula sadi teng tiang lintu kan pun bel-belan. Akhire kajenge kula sukaaken nggih. Dak kula teng Garso malih. Mboten asal. Ditumbas kiambek 5 kali lipat. Griya sing ngoten iki ditumbas sak miliar. Nggih. Kontrake sing Boten dilunasi sedaya. dituku sampe yang alhamdulillah. Duwe apa? Anak-anak ora percaya aku duwe apa? Omongane ra iso kok duwe sapa? Iki Mas Jarot iki sing duwe kontrak ora percaya. Pak, aku ben weruh, ben ngetekni tenanan. Ayo balok Pak Jarot rono ndelok. Nek pancen isone ora aku tak idek iki kanggo. Wis ngono ae lho. Ngeten iki lho Bu, kula kepuwi terus sampean melok. Ngeten iki. Lho sampean nyangkeng ora tau e. Mboten nganti sepel-sepel, Pak. Lah ora usah Pak, nyambung. Pangga. Tapi saestu Bu niki. Oke. Kula mboten gentok umos, kula mboten goro. Lah wis saiki ngene. Percaya percaya Mas Jarot. Kula niku kesane ngemboktekne nggih nek bener sing sinten iku gedes niku lho. Lho sing kok ini. Sukandar. Lah saking greget kula tak lek gedes ae kok. Saiki Sak makin dikumpul. Iya niku sepeda pancal motor Lah. Nggih. Sepeda ya remah. Nggih. Sepeda pancal sajan kerupuk melampah liter. Sak makin Innova. Nggih. iya. Ya coba lah urung bukti enggak. Niki sing estri. Sing estri rupane iki. Nggih. Larang lho kuwi. Lho kalah mobil tantri kok buku. Nah, Garso ki ambek nggih. Garso ki ambek niki kula mboten getok kupas lho. Garso ki ambek sadian kerupuk, tapi sadiane kerupuk tasik pancet. Nggih. Tasik motor Ferrari. Kerupuk ditumpakan Ferrari. Kula niku heran. Ditupane Ferrari. Nggih. Lho, saestu Bu. Lho, nggih ngeten nggih. Mas Jarot kok. Nek boten percados, nggih. Nggih. Kan pun seperti griya kula. Kula sampe celatu pun. Sampeyan celatu entek golek kurang amat. Sing dikontrakne bakal kae to. Lho, Apa kasih kae sing dikontrakne? nggih ten griya kula niku sak mangke direnovasi. Renovasi. Nggih pun direnov pun. Tingkat. Lho, tingkat 11. Tingkat 11. Enten lipe. Wong kula bukti kok percaya. Dhewe lho ora tingkat. Wis to, sampeyan iku kan ngerti
dhewe kok dino. Aku percaya to. Sak makin ndamel lipsa. Nganggo munggah kanggo Munggah karo metek til ngoten lah susrut. Ngoten. nek kulane dereng ngerti dhewe, Nggih. kula dereng percaya. Pun kula niku wau kajenge narik malih kan. Waduh, pun jam lho kanggo jam. Jam Sampeyan nabi. iki durung ketenan aku engko nek. Lho, nggih jenengan mriko gambet kula tak nutukaken. Nek apa ora aku mampir sampeyan. Nggih, nek mboten anu kula. Nggih. Tekne nek jo yo. Sapa nggih, kula nyoba pek. Aku tenan Mas. Infone ya. Nggih, niki enten sing kantun, Pak. Apa? Lho, kalau kasih info mosok mboten pakai persen. Lho, info tok niku 10%. Nek pancen bener. Nggih. Anakku mantuku wis koyo sing mbok omongne iku mau. Baru tak Pak, kula niku Pak ngkei info ludruk ndil nggih. Oh, ngoten ta. 10%. Nggih. Dil ngoten niku 10%, Pak. 10%. Nggih, Pak. Niki info niki kan sae. Sekedahe nggih paling enggak nggih 20% lah, Pak. Ya urusan iku. Ya wis nek ngene lho Mas, nek iso aku Nggih. saking Oh, tenang Bu. Loh, niki mboten siji diperseni ya. Kok urusane iki? Wah, medhit. delak tentane. Wong kene rong bokek nek tambah dilok nyebel dit. Tentane apa? Nggih, Dunya kuwi cakra manggil. aku ki nek urung bukti ketok tenanan, durung percaya. Kok nek bukti Saiki anake ngene. saiki sugih, wis duwe sembarang aku lagi percaya Pak. Nah, aku percaya karo Mas Saiki Jarot. ngene ae. Kepriye? Ben weruh Aha. tenanan. Aha. Si gegedus kuwi saiki wis uripe menak. Sinta. Apa? Aja blegedos. Kuwi kok nek wis ndek omahe anake, kok nek wis nyatane ngono kuwi tenan. Kok nek klaru tembungmu blegedos kuwi malah Ya kisinan. ben bledos. Wis ayo ndelok ayo. Ayo Wis ayo. coba ae. Ah, Nyandangan gone wis beda karo sabene. Ngerti saiki. Terus yo apa karepe? Semayan tapi gak teko, gak tepat pisan. Wah, lha iki. Terus dicangar aku kene. Cetak entenane. Berapa jam gas? Ini sampai gak teko. Wah, diteno buyar ya buyar. Druke buyar. Anggite wong nunggu kepenak kaya apa. Bos. Macak peno ta? Iya. Iya. Gak ngono kok. Macak peno kok. Lho. Iso nyetil-nyetil. Lah Teko musola. musola mari arep keluar. Ya ono gede. Napa lho? Waktu kate nang pasar ketemu museum. Pancen bakuran ya ngono iya ya. Iya. Ngene lho, Bos. Apa? Tak delok awakmu kok padha ngomong ijen ngomong apa sih, Bos? Lah kok koyo bingung nah. Bingung. Saiki lho, peno ambek aku kan tonggo. Iya. Iya. Ngerti ya. Cara tak rahasiakno ya. Ya dia gak percaya bener. Oh, gak percaya. Apa seru. Awakmu iku ana rene wis tak wasno lho. Lho, lah iku Aku dhewe ngono lho. Iya. Pancen tak akoni. Iya. Aku barek murti kok wis ibaratnya gandeng renceng ngulon yo ngulon ngeten ngulon.
Tetep katut. Iya. Aku wis ngerti Gus nek tresnamu karo Murti iku paribasane. Iya. Gak kena genggang serambut. Pancen iya. Iki lho awakmu wis seneng temen aku. Lho. Ya apa sih? Iya lho dadi terus tok. Wong tuaku wis setuju karo sing temen lho. Temen setuju karo iya. Cuma kendalane karek ngenteni talem mertuaku. Ngene lho, Gus. Iya. Aku kok jare ngaco awakmu yo. Ya ora, Gus, cuma ngene iki dikeki solusi. Gus awakmu gak pulak pawarta sinambi wara sih, Gus. Masalah apa, Cak? Mosok tak krungu ta. Gus awakmu iku. Ngene lho, Gus. Wis aku kondo blak-blakane karo awakmu. Apa eneke? Mosok gak krungu sakmu. Nek bapakne Murti iku dadi siluman suputi. Asal ojo ngawur. Nek iso lho ya tak golek ning ngene tanggoku apa piye? Lho. Gak apa-apa. Tapi yo ayu. Ha cocok. Pak. Gelem ah. Apa iku? Hari bisu. Wis ngene. Ya iki gede. Ngene. Gus. Gampang nek bari ku ndudono wong kok ngono. Lah iya, tapi wayu tapi cacat, lah Murti ayune ngono. Lho, wis ngene Gus. Tanggoke wayu Gus temen. Lah iki tanggane Kak Usman iki. Ya, maksud tambahan. Heeh. Iya, coba. Ya, tapi sayang Gus. Sayang wis matek. Tok. Baru wis matek dene omongno nang. Iki ana maneh to, tanggomu sing wayu Cak Us. Iya. Sing wayu to. Oh iya, tawakno. Gelem ah. Tapi ngene lho, Cak. Sampeyan sumpahku barek Murti ya. Aku nek gak oleh Murti. Iya. Anak mati ini, Cak. Oh, Gus. Iya. Soale sumpahku karo Murti ngono kok. Ngene lho, Gus. Aku iki tanggamu nek iso tak kelingno nek kelingno ngono lho. Aja kok terusno rabi karo Murti. Sebab Murti ku wong tuane. Dadi siluman asipute. Bagus. Tak percaya. Wis ngene lho. Tak percaya omong peno-peno iki. Ya ngene iki. Ceritane ya. Wong nek kate rabi ono ae kendalane. Wis ngene lho, Gus. Iya. Ya aku tergantung di awakmu, kok tutup terserah. Tergantung Mas Agus to. Ngene lho Ri. Yo. Aku karo Bari gak ngaco gak. Ngomong apa ono e Gus. Lah nek awakmu tak critan sing koyo ngene, jek gak percaya. Aku pasrah terserah awakmu. Gak iso ngandani mana-mana. Gak iso di mana. Aku nek ditinggal wis dah. Lho, pernah gak ngono sabene kok. Lho, tapi saiki nek awakmu tak kandhani gak percaya, wis terserah awakmu. Mas Agus, aku wis cukup sakmono Mas Agus, monggo sakmene. Tari. Mosok temen rek. Lah iki. Mosok aku kate ndek mertua asu. Waduh. Iki ya opo iki? Cici-cici dalan aku. Mas. Mas, aku ket mang golek sampean lho aku lho kangen. Aku kangen karo sampean. Apa sih sampean ki? Masih koyo ngono. Gak keliru ta lho. Apa sih Mas? Sajaan sampean semayo jam piro? Ngene lho Mas, dalane lho macet. Dalane macet ta lunyu? Dalane macet Mas, ojo murah-muring ta. Ya apa lek gak mureng-mureng? 3,5 jam bayangno aku mungkin koyo cagak jare. Gak apa-apa lah Mas, jenenge mau cinta ya tetep dinteni to Mas. Yo. Masalah. Sawangane sampean ki koyo apa sih karo? Semur, aku takok yo. Apa Mas? Ojo katik goro. Goro apa to? Sampean ki kok yo ora koyo biasae karo aku sing piye sayang mesra ngono lho Mas. Iya pancen. Pikir aku saiki ono apa? Apa Mas ono apa? Saya aku takok karo sampean. Bapak sampean iku dadi anjing putih ta? Lho. Sampe ki apa sih? Kok iso ngarani aku ngono iku lho Mas. Sampeyan lho hubungan karo aku pirang tahun Mas. Amor. Lha gak apa-apa sih. Sampe lho dikaco sapa? Ngomong koyo ngono iku. Sing ngaco Dik. Ya pancene ya apa ya? Sementara iki ayo pisah sementara. Lho, ya apa sih Mas?
Yo Mas aku nek bisa. Aku lho cinta karo sampean Mas. Semono agama. Aku gom semono. Lah iya lah. Cinta nang sampean. Terus sampean kok saiki ngomong kaya ngono? Ya semono Mas. Aku gak iso ngakeh-akeh. Aja ngono Mas. Bocah. Mas. Mas Agus. Mas. Di sapa ya sing ngaco kaya ngono? Mas. Mas Agus. Aku wis kadung cinta Mas. Ketenan omahmu apa duduk? Nggih, lah ya ngene iki, ya sing ngene iki lho, Nduk. Sing digoleki ibu ki ngene iki, rabi sing sugih pinter kowe nek ngene iki bejo sowan nang aku, Nduk. Tenan. Piye, Kula mboten kawin malih. Oh, ora rabine ta? Mboten, nggih kalih kula sing lawas. Sik pancen bergedus iku sapa jenenge? Nggih mboten bergedus no, Bu. Mosok supe kalih mantune jenengan. Ya ya piye? Nggih Mas Kandang. Dene malah bergedus. Paling jenengan wae supe jenenge bojo kula. Dipun ngoten ta. Ya saking gedeng kula. Gak aku saking ra gedeng Pak, ora. Kok pinter saking malah sugih. Ya ku idu kaya ngene. Sing dikarepne
rabi pisan ki sing enakne uripe. Sing pokok mulyane urip ngono lho, Nduk, iso sembarang-barang. Tapi jenengan lak tumut seneng sih, Bu. Ayo kudune kaya ngono. Ya, Pak, karepku ngene lho, Pak. Urip pisan iki sing menak, aja sara. Ya ngene iki. Urip kok Kula ketriyen mboten nate sorok kok, Bu. lha buktine no, bayar kontrakan ra iso ngono lho, Nduk. Ya, tapi lak riyen Ah, saiki menak ya. Cocok. Wis lunas kabeh kamu. Niku napa malah kula nggak ada kontrakan selangkung, Pak. Tenane. Tendranggu mriko lho, Pak. Piro, Nduk? Selangkung. Wah, tambahin neh, Nduk. Tambahin neh. Ten penginapan, Pak. Heeh. Penginapan di mriko lho. di awas, Pak. Bu, nggih. Alah penginapan tasik setunggal. Tambahin neh, Nduk. Tasik setunggal. Citae kosong Ini kok. bapak dijak lo to. Alah. Ngantuk tak kale Ibu. Masa Enten sing nyemego lho Pak temriko. pas Nggih. apa nih? Nyemego Bu. Critane baru sugih malah ngono. Baru sugih kan bisa paham mbak Boe. Aja ngono. Guyon Bu, guyon. Lah iki putuku nandi. Kasih istirahat tenebet. Putuku piye sehat ta putuku? Alhamdulillah. Ya kaya ngono deh. Alah ya seneng tenan ya ngono kuwi lho, Nduk. Gara-gara jenengan sangoni 2.000 nika lho. Ning kowe tak sangani 2.000 lak saiki saka ngene, Nduk. Nggih. Lah pancen yo ngono kuwi, jalukane wong tuwa. Wong tuwa ditandha pengen wong anake iki sara. Ya kaya ngene iki lho wong tuwa iki. Dua-dua kayak berkah kok ibu. Nah, Pak, Berkah gak mau kayak Mboten digembol iki sampe Nggih. Kula damel jimat to Pak, kula buntel. isih apa ora? Kula salep daringan. Kula buntel Jenenge ayang kaca ibumu to, Nduk. Nggih, kula etok-etokaken kok Bu. Lah, sing Sadiman ndi? Sinten to Bu? Kok Sagiman kok sampeyan niku lho kok pekon sih. Aku nek karo bojomu jane asline Bak. Lho saniki Mbok, sampun jaman sih. Mas Kandar. Oh, lah aku kan Mas Kandar, biyo. Tasik nyambut ten Tokyo. Saiki anu kejane luar negeri barang lho. Tak keyo. Ono tak yo. Nggih. Bojomu lek tak yo. Nggih. Tumpakane pesawat ta, Nduk? Nggih. Pesawat. Apa kan itu? Nyambut kayak Iku pemborong, Pak. Borong apa, Nduk? Borong apa, Nduk? Sisa. Wis. Borongnya akeh. Borong apa kerso? Oh iya, seperti karek borong-boronge to, Pak. Boronge rena-rena. Lah ngono kok angger borong. Saniki kula langsung janjian jenengan seneng sih. Lah ya mesti seneng ya kaya ngene iki lho, Nduk. Ya monggo pinarak to Bu. Iki gak lunyo, ora lunyo, Nduk. Jajal untuk Empuk pas empuk. Sampe jet-jet niku lho empuk. Di kok nek kursine lunyu ketoke kok sik apik ngene lho. Nduk, Es golek empuk. Lunyu, Nduk. Saking apike kursi. Aku ya rada piye esek niku, Bu. Kok empuk iki, Nduk. Pun mepet Bu niki Bu. Mboten diolo kok, pun mepet. Nggih, kok memang enggak. Ya sak lempar udan kok wedi nek ra padang. Tuh kesuwen terus Ora, Pak, kok nek ra padang aku wedi ya. Aku dalan ora tau enggak. Dan nanti tak foto kunang. istirahat jenengan pasar apa Pak? Nek kasane prayuku mentul-mentul ngono barang. Napa itu? Lah nek saiki saking sugih gak ya kasane mentul-mentul. Sampeyan nggih jajal istirahat tenebet. Ya kok sik ndak dilungkas teko omah istirahat. Nggih. Dung kata to Pak. Kok takok kamar-kamar ae. Engko nek mudhun lho kamar. Pembantu kula gansal Pak. Nggih, sing makani kucing, sing makani kucing tiga. Kucingmu bareng lho anak pembantu nek nggih. Nggih lah ramen to. Lho kowe ramen ngono lho. Wis oke lah. Lah kucing anak pembantune. Lho sing makan-makani sing bersih-bersih. Ya yo, Kula kala yatra mboten doyan kok Bu. kadhe mboten pian kebangetan kok pangan dhuwit ngono. Nggih, mburi ya Bu dhuwit niku. Lah, pancen wong urip nek ana dhuwit tenanan. Nggih, kula ketularan sampai Rasane kalau dhuwit tanggal tua bisa repot. Ndas rasane 8. Pokoke mboten gadah mekar mboten pakai Nah, ya alhamdulillah gak yo. Nggih. Mah wedi aku trauma. Nggih, Bu. Wonten keperluan napa jenengan? Ya iki mau mbuktekne ngene lho, Nduk. Nggih. Pengen roh jare iki ngene, urip iki saiki ki wis berubah. Wis anu jarene, wis urip wis saiki sugih, iso tuku mobil 8 sama 10 11 mulai pengen roh mbuktekne bener. Ya iki bener. Ya wis kaya ngene iki lho. Lho jenengan mriki wae mboten semrak rental kula teng ngajeng niku. Aku mau wae amuk ta, Nduk. Nggih rental niku Bu. Oh, mulai
mulane kok tak hitung 1 2 3 4 5 6 sampe itu pinten 1 2 5 6 11 ngono lho kok 11 ya Bu dari 1 50 Bu lah iya kok nek hitung ngarepe ndok bune urung niku sampean kula jagani mobil setunggal lha nyapa pernah upgrade nggih bukti kula dateng panjenengan to masa ta lah kebuke ya mobil kudu sampean sing nyopir piyambak ya ora apa-apa kena mudun aduh apa istirahat napa nggih istirahat mandi lho aku yo rasane kasur ya rada-rada rasane kasur piye aku kok rasane kasur gak setani Pak mah aku sibuk mutusake yo nggih benjing kepingin kasur empuk nggih kula betohi teng griya mriko ketenan ya nggih kamar sing sampean mele Pak sing wonten AC-ne sing tengah aja lancang-lancang Pak pokoknya pun manggen kamar sing wingking piyambak nggih Bu nggih aku tak anu delok-delok nang aku pengen delok nah monggo rasane kaya apa ngono nggih monggo Bu nggih kalih ngedol lho Pak iya masak sapa nggih pembantu to Bu nggih mbok menawa kowe dhewe nggih ngene iki wong tuwaku baru seneng karo aku nek eling biyen golek utangan rono kok sok bojoku sing dilokno ngene ketok aku wis wong yo seneng aku yo ketok seneng yoan sok banggano karo wong tuwa wah Mas Kanda ngene iki yo sampean Mas sing ngemenakno aku uripku kambak koyo ngene Mas aku ora bakal lali karo awakmu Mas kambak mbok ewani awakmu nglakoni koyo ngono Mas supaya aku karo Surti ora bakal kekurangan maneh Mas wis ora perlu sedih-sedih Dek sadurunge aku njaluk sepuro karo awakmu Dek apa sebabe aku kok nganti tega sing dadi koyo ngene mergo aku kepengin ngenakno anak lan kowe pisan semono muga aku wis wujud koyo ngene Dek aku ora bisa dadi menungso maneh jane aku yo kangen karo sampeyan Dek Dek koyo anakmu iki ngerteni Dek koyo nglenir Dek saiki tututono aku nang sendang yo Dek yo Dek jane aku gak tega ninggal Dek
Duh kene ya, Nduk ya. Ya, Bu. Kandhani aja turu kene iki gawat. Tapi bojomu meksa saking kecingine nyenak awakmu. Aku dhewe ki ya apa ya ngesolo ya apa tekno lah iki. Agus iki ya ngono ponakake iki. Iya piye ngene aku wis ngomong. Tak kandhani ae anjene nek aku disampe mutusno kon karo pacarmu iku sakno wis karo cinta iya mulane aku dhewe lho hari iki ngene carane iki awakmu iki iso ketemu ambek pacarmu maneh besok ae ya nek kawinmu tak rame-rameno tak tanggapno lho jro